aku ini singa dari Indonesia, singa betina, tak tahu tah. Itu ceritane. Aku ki makanya kenapa lebih senang mempelajari iclik per iclikan tentang aku seneng gitu. Oh Blitar cocok berarti iya. Aku seneng tentang bisa belajar tentang biologi tentang apa mergo apa. Aku ki nang diri aku ki seneng kentu gitu loh. Di depan kamu tuh apa? Depan aku telek. Singo Blitar isih kalah karo singo Karangkates. Ini apa singo Karangkates berangi? Sing jelas macan mama cantik. Karyo. Jarimu ngejim we mau. Enggak sido tak ngejim. Hari berganti hari ya cah. Sok nek aku edukasi iclik mantap. Iya, karena apa? Aku ini entuk ilmu kok sekolahan. Terus aku entuk ilmu itu nganu terus kantang periclikan iya. Kabeh ya seneng kentu tonem sing jelas ora ider ondol-ondol. Loh, masalah ider ondol-ondol enggak itu hak individu. Hak individu, Mas. Hak individu. Kita nggak bisa menyalahkan menging uang itu nggak bisa. Kamu jangan jual diri, kamu jangan ini, jangan itu nggak bisa kita. Kita nggak bisa melarang hak orang lain. Itu namanya hak kebebasan manusia, hak asasi. Tuh, hari berganti harapan baru menanti. Tapi harapan baru itu zong, karyo, zong. Itu makanya aku ki nggak seneng ngurusi orang lain, nggak seneng kepo, yo marai kui. Masak kira pijetan dewe Mbak Inem. Alah, yo. Lah wong awakmu arepe mijetin njaluk opahe kentu no. Alah. Gayamu mesakne, melek mesakne ki Mbak Nem tak pijeti yo gratisan wis aku nganu sukarela, aku jenenge mesake. Mesake bar dipijet kentu yo pae padha ae. Rombongannya nih kudune paham yo iya jatahe kentu iya kuwi. Nah, aku tuh mempelajari iclik tentang ilmu kesehatan, ilmu ceng-cengan, ilmu sing kentu piye iku kok sekolahan ta. Kebetulan aku iki wonge hiper. Ya. Wonge hiper utek njeleneh gitu. Kentu lek ora njeleneh ora demen ora plong, ora puas ngono lho, ngerti ora? Bosen aku iclik. Iya, dangkrengamu kowan kawin kok. Alah rek. Jatah. Alah wong kowe bendina kentu kowe ngawenan omahe ngawi yo ngawinan. Lebih baik membangun gubuk dalam kenyataan daripada mengukir istana dalam impian. Yo kere sapa yo karyo mengukir istana dalam impian mau terima ngimpi. Cantik banget Lukmana Maulana mosok seh. Kalau malam itu make up ya cantiknya make up, kalau siang pas babu itu ya kumut-kumut. Salah kowe adoh nek ora wis tak icrik dhewe. Allah. Cocotmu, lambemu, trah wong ngawi yo ngawinan. Pas pelajaran biologi pas-pas bab periclikan sing dibahas apa beb. Yuh macem-macem. Ikhlas menehi tapi yo ikhlas menerima lah tai. Kuwi jenenge yo sedekah penuh pengharapan imbalan balik. Yang penting rasanya bung karyo. Lek kon ngono kuwi pinter karyo. Yo lek